Syukur alhamdulillah no. Dene awake dhewe bisa sowan ana ing tlatah Medyunan Ngasem Bojonegoro kene. Iya yo iya. Ora liwat aku bakal ngaturake salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Weh. Regeng yo regeng no. Dasar nggone baero Bowero Jembar iki ajan-jane acarane apa yo? Acarane kuwi Walimatul Urus. Ana ing daleme sapa? Daleme Bapak Bayan Ngadeni no. Ngono. Kang wis sawetara wektu wis nate dawuh lawan awake dhewe dimen nderek ngregengake ana ing desa Medyunan kene ngono. Sing dinikahke sapa? Sing dinikahke aku lali aku jenenge catatan ilang marane. Ya ora dadi ngopo muga-muga temanten sakarone muga dadi temanten kang sakinah mawaddah warahmah ya yuk. Amin Allahumma. Amin. Iya tenan. Ya senajan biyung iki rong rabi ning sak ora-arane uga melu run donga. Dadi donga tinonga. Ngono. Muga kasembadan sukses nganti teko besok ya, Mak. Iya no. Sing penting ora rena-rena, sing penting kuwi rukun. Aja nganti pegatan lestantuna nganti kaki nini no ngono. Muga slamet sedayanipun, slamet rainten dalu ngajeng lan sak pawingingipun. Amin Allahumma. Amin. Amin yo amin. Digawa bergodo pira? Awake dhewe jane ora kaya sapa-sapa dik tenan Pak Ngadeni Bayuh. Lek gupuh karo awake dhewe ngono. Nekara kapan kae menawa 3 minggu kepungkur awake dhewe sowan ana rene. Ning daleme Pak Ngadeni dolan dhewe. Wah, tak kira ki nganu no. Apa? Tak kira Pak Ngadeni ki lurah apa carik ngono. Lah piye? Omahe nek iya magrong-magrong Bowero nggone Jembar. Ngono. Dan wonge kok iso walah dan renyahe kaya ngono. Wah, suguhe ram kae. Ora gupur suguh lawan awake dhewe ngono. Wis manut awake dhewe rego-rego pira. Walah ya malah mapan kebeneran kaya ngono iki. Malah sing ora ngenyangi malah ora Pak Ngadeni no. Lah sapa sing ngenyangi Bu Ngadeni ngenyang terus ae. Ora dadi ngopo. Nek wong dodol kok yung. Muga-muga ya sukses anggone gawe ya no. Iki ana bintang tamu. Ana bintang tamune. Sapa? Cak Kampret lawan Cak Silo utawa Trisil. Ngono. Ning sadurunge dunggahke bintang tamune aku pengen ngerti jenenge sinden sing isih nom-nom ning guriku iki, Pak. Ngono. Mula kowe madhep rene ya. Ngono. Dadi kanggo miyak swasana kudu ditepungake rewe. Dhisik tak kenal maka tak sayang ngono. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung limang waktu kanggo prasta mungkar lan nafsu cerita Duh. Iki adikku Jenita iki. Jenengmu sapa no? Jenita ngene. Lah jeneng dawane maksude. Iku wak jeneng tenare kuwi. Jeneng dawane to? Nggih. Jenita. Kuwi to kandhane ya. Lah ya kaya ngono to. Aku ora ngene kudu piye. Kudu piye? Ora kudu sato? Boten. Kudu mencolot. Dalem saking pundi no? Kula saking Gaya, Mas. Saking Gaya Nggih. produk unggulan Bojonegoro ya, Mak. Kabar-kabare sampean ya juara siji Sinden Idol to, Nduk? Harapan 3. Harapan 3 elok wis. Saniki kelas kalih SMP. lagi kelas loro SMP. Nggih. Lah kok sakmono gedene? Lah mode to. Ya ampun. Lah masa yo kok kon terus to. Ora tak kira iki sampean iki wis SMA apa piye ngono lho. Sanes. Lagi kelas loro SMP wis kaya ngono lho. Walah jam terbang bas ora kena dinyangi. Sudah ki? Moh. Ya terus. Aku kelingan pas zaman campur sarinan iku ojo kono wae lho. Ndi kae desane ndi? Ndi kae lali. Nengo ya. Ngowalah. Wis sesine Mas Rio kae sing nata tabiwa. Lerek sijine, Mbak. Lah iki sapa iki aku lali iki. Kayake tau petuk ya lali. Sinten asmane no? Nggih, lagi kalau Mas. Nggih. Nggih, derek kita panganan kalau bulan. Bulan. Nggih, mijir saking Saking Tambakrejo Tambakrejo Bojonegoro. Kayake putrane Pak Robert ya. Nggih. Ora kleru ha iya. Iya. Jenengan ki kenal ya, Mas? Kayake tau kenal tapi lali ya. Oh, ngono. Lah nek duwe sentak ya lali kan to. Oh nggih yo putrane pengrawit yo player gondian Bojonegoro. Wah, tenan lho. Pak Robert. Pak Robert ya semane sinten? Soeharto. Wah. Nggih. Tapi teng griya anu. Celokane Celane Pardi nggih. Keren nggih. Wis sepuh-sepuhe dan wah dan kuwi yo main terus no kae ngono. Alhamdulillah. Lerek mrikono pundi? Mrikono pundi?
Kulon, oh nggih, lerek kulonipun. Lah iki. Niki aku wis kenal, tapi piyai niki sing dereng kenal. Sinten Mbak Yu asmanipun? Nggih syuting dalu. Nggih. Alah, piyai kok alus sing ngono ta. Kok iki ra trimo ta masak mbok gelem halus. Pripun? Lho Pripun? Mas, wong tuwek lho Mas. Wong tuwek sing ndi? Mangke diplinteng mawon. Kayak muni halus kok halus sapa? Oh. Sinten asmanipun kok? Nggih nderek piketangan. Nggih. Nama kula Erlin Mas. Erlin Nur Nggih. Anggraini nggih. Iya, Oh, betul. walah sik diantar. Iki nek ra kair bojone sing ngendang no. Sing ngendang apa? Sing ngendang sore mau. Waduh. Ya, Ora bener. dudu. Sing ngendang wayang ki awake dhewe, Mas Heri yo. Loh, kira mesti. Pripun? Pripun Pak D? Ya Allah, ya Allah. Wah, dalu mboten nganu kempal kali yoga-yoga niki. Dalu menika nganu kepanggih kalian grup apa ngaran iki Senopati Grup anjay. Saji Budaya. Oke. Pidalem saking pundi Mbak Yu? Saking Blora. Saking Blora. Blora ndiken nggih. Jikan. Oh nggih, siap kaya tangga desa punah ngono. Sampun matur nuwun lerek setunggalipun kang kados wah kados apa sakmen gedene iki. Aku ki kuwadur wah. Sinten naminipun, Pak? Aku wis kudu dadi pragoto nyawang iki aku. Mbak Yu. Nggih. Loh, suarane gede men. Asmane mesti ngono. Kula Diana. Wes. Wis. Gawane sing rebakno iki ngono. Tapi mosok gawar tenan Mbak iki. Oh. Malah kono sing tak gowo kok. Oh, ya aku. Nggih to. Mijil saking pundi, Mbak Diana? Kula saking Menden. Menden Rejo. Nggih. Menawi Blora nggih. Nggih, Blora. Nggih, pun. Nggih sampun matur nuwun. Lah, iki yang ditunggu-tunggu pajak nemu iki. Sopo? Bu Glangse, Bu Tomblok. Kok Bu Glangse? Aja kaya ngono aku iki kualat karo mbokmu kene. Bu Tomblok kok Bu Glangse. Mentah. Aja kaya ngono dalah kok dikono. Bu awak dhewe sapa? Bu Tomblok no. Yai kene menawa mboten asing kali menika. Malah ampun, ndek awan wis dieret-eret kok. Lho, ya jenengan menika di awan pripun, Bu? Mun dinampakake mawon. Wis amoh aku ndek awan. Mesti Ya kan. amohi wong samene kae lho. Mesti pelakune nggih termasuk sing rebab niku. Nggih, Oh. niku sangkane niku. Oh. Aslipun jenengan niku asmane sinten, Bu? Kok nek pengen ngerti. Nggih asli Tomblok. Mosok ditomblok mboten ditok. Nggih. Siji tok iku tomblok tok iki. Nggih. Yang kok tak tambahi malah ya saru. Nek tomblok. Sing penting gampang nggo golek menir. Oh, nggih. Artine nganu nggih, adah nggih kaya ngene. Nggih. Nggih. Biyen ya tak nggo ngadahi panjak-panjak. Lho, tonton sinten iki sinten sing ngasih gelar padai. Wis amoh karo aku. Sinten? Biyen. Sinten? Saji. Saji sis mo. Oh, calone. Aku men kudu dirabi. Saiki. Iki aku tambahan iki. Piye tak siarno saiki? Temanten kagung adyo kodhok bangka ngono. Wis rasa-rasa. Kanggung wis. Lah wong nek ngetari iki kok. Dek mau wis digawake sampean wis ceria lho. Yai Saji. Ngene seneng aku. Ora dina iki wong ora wani meneh awake dhewe no. Wetese pokoke ram. Sip. Ora kene iki dadi joker nek blura dilintah nom-nom. Ya. Awak dhewe mayang anggere ana tunggone Kyai Saji wis rasa nggo dagelan kok dadi kene. Dagelane lucu kono lho.
Saderenge nganu Bu, saderenge Nggih. dombreng-dombreng kalau pengen sing mat-matan yen. Kenapa nggih? Nggih. Kunjuk putranipun Bapak Ngademi